buta semene gedene. Ayo Gatotkaca Mabara sing dhuwur tak saut tak banting mudyar alas kobar. Tenan iki. Semene gedene. Ayo Gatotkaca yen bacot nesu dadi buta plus titik nendang dapurmu mudyar.
dodo mung taplir gina tap jojo bang maring wengis mecut padoning ladhi netra kocak ngundar andhen ora kena nggo sembranan jebul tinemune bakal mateni Ratu Ngamarta Puntadewa akeh pepalange akeh rubedane siji mateni Puntadewa loro mateni Ratu Mandura Baladewa kok akeh godha pangrencanane akeh sing dadi klilip sore mau Werkudara bisa tak singkirke lah kok iki munyuk putih Anoman sing dadi pepalanging laku Anoman sumurupa lekno mripatmu jerengen gobokmu kowe aja girang gumuyu dupeh bisa ngalahke putra siswa pertapan Ngawawu Langit iki gurune Begawan Kilapawarna Ayana maju rene kena gelap sayuta kelakon kendang sumusul Werkudara Irikata sang Gatotkaca non mapak arga suta teka pira Kresna kepareng matur Wadharawati Gatotkaca piye Anoman wong lho lah yo Kakang Anoman yo gene Gatotkaca ora ge matur Lena kapriyanipun Siwa Senggana nalika semanten katingal pendhita saking Ngawawu Langit ngedalaken gelap sayuta satemah Anoman kendang kapracondang dalah lara apa Brahmara remang uswa ambrang kadhe karonaning kaswase Prabu Kyai lamanipun Anoman tanpa beda kelawan Yayi Werkudara iya iki ketoke pendhita sing ora kena nggo sepele pendhita sing Ngawawu Langit ki duweni kadegdayan kang linuwih. Upama dina iki tak jangkai tak jejuwing pendhita iki sampun ora Bu, sampun. Mboten wonten ginanipun lampun toko Prabu Mandura majepunten pabaratan. Sebabe mangke tanpa benten lampanipun kadidene Yayi Werkudara menapa Kakang Anoman. Sapunika kadosa pundi? Wa kula nyadong dawuh. Gatotkaca. Nggih. Yen manut wakmu Ndarawati, kowe sangadang mundura. Setyaki dijawil kon mundur. Iki pendhita sing bebayani. Pun wa kelawan Koko Prabu Baladewa kang bakal golek srana, golek sraya amrih lakon iki enggal padhang. Monggo Koko Prabu, kula aturi tuturi lampah kula.
sambunging kandha kang mapan wonten Kali Jamuna. Mapan ing Kali Jamuna pinuju Kali Tempuran. Wonten mandira ingkang mangklung tengahing lepen ngandhaping mandira katingal. Nalindra ngamarta Prabu Puntadewa ya Yudhistira ingkang nedheng tapa brata matirta ing Kali Jamuna. Udakara ndungkat Tricandra Sang Prabu Yudhistira nggene tapa brata kadadak wonten jawah riwis-riwis nyarengi wonten cahya ingkang mencorong arum gandanya merpegi mring Sang Nata Ngamarta. Tan samar pamoreng suksma sinuksmaya winayu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking uliyap layaping aluyuk berginjong papapong bobolong kali jute sapa sing gawe ladalah layak to layak perbawane sundul kayuwangan jebul tinemune kang tapa brata iki Ratu Ngamarta jeneng kita Yudhistira. Ngono injih pukulun Narada sarapa duka sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha paduka pukulun. Ya Yudhistira wis ulun tampa tiba sepadha-padha. Marage matur marang ulun napa to darunane nganti kok remangi tapa brata kaya ngene Yudhistira. Nadyan to kula mboten matur tertamtu paduka pukulun Narada sampun pirsa. Sampun ngawuni-ngani menapa ingkang dados legetaning ati. Ya. Wah, jan. Ratu Ngamarta Yudhistira kalenggan samengko tapa brata ing Kali Jamuna jeneng kita nggayuh wahyu kamulyan sejati. Ya ngono apa ora? Lamun tapa duka pukulun Narada ingkang kajibah minangka mbane wahyu kamulyan jati swami kula aturi nglunturaken kanugrahan menika dhateng pun Yudhistira pukulun. Ya ngene. Ulun percaya lamun to kanugrahan wahyu apa wae pantes manjing ana raga kita. Ya. Ngilmu pantes iki sing wajib direksa. Ora neh ora mukal yen Puntadewa ya Yudhistira, ha? Minangka pambayuning Pandhawa isa nata negara Ngamarta kanthi becik awit pantes betah tapa brata. Pantes lamun to sekti mandraguna, ha? Nglakoni tapa brata jenenge ratu iki turu ning omah penak ning kraton penak lha diriwangi ramangan ra ngombe ra turu ning tengah kali. Ya. Jebul tinemune luhur kang dadi gegayuhan kita. Pukulun lamun to kula ingkang pinita ya nggaduh ngrengkuh kanugrahan wahyu menika. Prasajan kewala mboten kagem para Pandhawa. Kamulyan menika ingkang ngunduh mboten namung para kadang Pandhawa nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Ya ulun wis percaya, Pawan jeneng kita iki ulun wis percaya ning eling den eling ya. Dadi ratu
kuwi kudu iso gawe tentrem, kudu iso gawe mulya. Mula kanthi pawadan tutur sembur uwur apa kang jeneng kita duweni bisa dadi srana katentreman kamulyaning para kawula. Tutur tegese dadi ratu bisa paring pitutur piwulang kang becik. Piwulang mau ora mung kandhek ing pangucap nanging laku, tingkah laku kuwi uga minangka dadi kaca benggalaning para kawula. Ngono inggih. Kaping pindho kudu bisa daya sembur kamulyan mring para kawula tegese ratu kuwi kewajibane ya ndongake karo kawulane. Ndongake supaya kawulane padha manggih karayun kamulyan. Kang pungkasan tembung uwur, uwur ki tegese ngepyurke kebecikan. Ratu kuwi kudu bisa tumindak adil. Ora kena mban cindhe mban siladan, kudu nyebarke keadilan, nyebarke kebecikan. Kanthi srana iki wahyu kamulyan jati bakal langgeng manjing ana raga kita. Lenging driya mangu mangungkung kanduan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulasa mengko tya utama ngono inggih ngaturaken gunging panuwun piwulang piwelingipun Wula Narada ya kinodrat ing jagat pinurba ing dewa jeneng kita Yudhistira kang menang nampa wahyu kamulyan sejati morage menepno kang dadi rasamu weningno citamu morage tampanono iki kanugrahan wahyu kamulyan jati. Gunging manuwun Wula Narada sampun paring kanugrahan wahyu kamulyan jati dhateng kula. Iya Puntadewa jeneng kita kalenggan samengko dadi golekaning para kadang morage enggal bali ning eling den eling wahyu kamulyan jati dimen jenjem jinem manjing raga kita nglakonana tapa ngrame tegese tetulung mring sapa wae kang butuhke tenaga pamikir kita. Anggon kita tapa ngrame aja wujud ratu ngamarta ning salina cara brahmana ya nggih. Oh
Pandhita Karya wangsit suswangin ngendi nggone miang galiying ganggung ana brahmana kang lakune Nyolowadi tutwuri sing dadi lakuku banjur aku nekuk penjalin lakuku tak perpeki nuwun sewu penemban panjenengan kuwi sapa? Nggih Raden waleh-waleh menapa kula menika Pendhita Klyang Kabur Kanginan mendung kebaratan kandhang langit kemul mega Sudyamastani kula pun begawan Dewa Sekar menawi mboten lepat panjenengan niku Raden Harjuna nggih Raden Janaka ya syukur bagi sewu penemban Dewa Sekar wis wanuh kelawan aku nggih lan malipun menawi mboten lepat jengandika Raden menika badhe ngupadi keng Raka Puntadewa ingkang jengkar tanpa pamit leres menapa mboten Raden Lenging driya mangu mangunggung kandhuhan rimang lerlena tanpa kahanin ora sisip sing dadi tembungmu Premban yen pancen panjenengan begawan Dewa Sekar Pendhita kang linuwih apa pirsa ana ngendi lenggahe Koko Prabu Puntadewa lamun to jengandika pengin panggih kelawan Kang Raka kula aturi lenggah wonten wingking kula mriki sekedhap Raden Soroting pantan sumulu amadangi jero pasarean ngenani wadana remu kelingan ngangrangan Yayi Harjuna wis mapan ana kene ngono injih Koko Prabu Janaka sing lenggah jajar kenalan kuwi sapa iki pendhita saka monggo kula aturi ndangu piyambak. Nuwun sewu Penemban. Panjenengan menika sinten? Sawi kula aturi paring dawuh. Nggih. Waleh-waleh menapa kula menika begawan Dewa Sekar. Menawi mboten lepat paduka Sinuwun Dwarawati, Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna dalah Sinuwun Prabu Baladewa ndika kekalih ngupadi Nalendra Ngamarta Puntadewa dalah Keng Rayi Werkudara leres napa mboten? Kagyat resang kabeh rangu rinangkul kinempit kempit jagat do Bathara Pangestungkara jagat Koko Prabu Yai Kresna piye semunipun begawan Dewa Sekar menika brahmana kang kesthik ing paningal katitik sampun pirsa samudayanipun yen kaya mangkono malah pasrah bongkokan mbok menawa lantaran pendhita anyar katon iki bisa madangke lelakon Kalenggadina iki. Iya, Penemban Sinuwun Dwarawati kadosa pundi? Lamun tapa duka pirsa wonten pundi lenggahipun adhi kula Werkudara dalah Yai Puntadewa Swawi kula aturi paring dawuh mang pirsani ingkang kumlip ing ngakasa menika menapa.
orang legi wong lumpuh ana kene kabeh. Penemban kowe sapa sing paring pitulungan lawan aku? Penemban. Panjenengan menika sinten? Begawan Dewa Sekar Raden. Nyuwun duka ingkang kathah ngantos kendang kapracundang lantaranipun napa? Lena kaprenanku. Mungsuh Pendhita Saha Pertapan ngawau langit Begawan Kilapawarna. Mangtut wuri lampah kula. Pendhita bagus apa iki? Begawan Dewa Sekar, kowe sapa? Begawan Kilapawarna iki sing tak goleki. Ah! Wah! Oh! Ah! Ah! Wah! Lahing sekaring bawana langgeng ayo kagiat kang dadi Brahmana Begawan Kilapawarna mau ulun Bathara Guru sungkem kula mugi kunjuk ulun nyadong dawuh king menapa dadak Memba Warna Brahmana sang ngawawu langit ya kanthi cara iki ulun nyengkake tumurun ing kanugrahan wahyu kamulyan sejati. Ya kanthi cara iki jeneng kita Puntadewa bakal nampa kanugrahan wahyu kamulyan jati minangka daya minangka srana kamulyaning para kawula sak negara Ngamarta minangka srana mulya lan tentreming kabeh titah ing Arcapada. Wis purna kang dadi jebahan ulun-ulun kundur makayangan. Badranaya ora nyana ora legewa. Sing dadi Began Dewa Sekar ki mau Yayi Puntadewa. Inggih. Lae bergegeg ugeg-ugeg gemel-gemel saduli to. Sinuwun Puntadewa sampunipun nampi kanugrahan wahyu kamulyan sejati nampi jejibahan kinen Memba Brahmana.
kinodrat ing jagat pinurba ing dewa lampahipun kedah kados mekaten bakunipun. Dalu menika wahyu kamulyan sejati sampun tinampi dening Sinun Prabu Puntadewa. Nggih, Sinun Prabu Yudhistira. Mugi-mugi wahyu kamulyan sejati kula wau lumebera dhateng Yudhistira sah manggih bagya mulya, mulya donya, mulya akhirat. Rahayu, rahayu, rahayu salamin.